sing durung ana. Lah wong durung ana kok dibayangke. Rasa kowe mikir aku sing baku aku arep nang ndi wae. Aja kowe salah penampa. Lho, lah kok panjenengan ngendika ngaten? Butuh aku seneng nang ndi wae bakal tak turuti. Pripun? Panjenengan iki arep tindak ngendi wae panjenengan turuti. Lho iso. Saiki apa wong urip sing dipikir? Kudune seneng lan seneng. Dajal pikir. Katumbuhan bondo donya ing dal kepatihan Lamongan. Kanggo apa besok? Nggih kangge mangke nek panjenengan yuswanipun sepuh kalih kula. Apa yang ngentekno? Bondo donya iki kok pangan pitung turunan iki ora entek. Mesti jenengan iki nek ngendika niki tekane mesti ngendi-endi. Kula pun tanggap nek jenengan iki mesti ajeng nutuh kalih kula. Nek jenengan iki omah-omah kalih kula pun enten nek 20 taun ora duweni anak. Lah kowe kok iso ngrasakno kok maido karo aku? Lho, jane kula niku nek boten duwe anak, boten dereng duwe anak. Niku jane sing salah niku boten kula. Lah jur sapa sing salah? Kangge sing lemah panjenengan. Kok iso aku? Angge to carane wong bangun omah panjenengan iki sing setor materiale. Lah nek materiale ora bener, ngendi dadi omah sing apik? Apa kurang gon stor material Nyai? Esok awan sore sak butamu tak setori material. Nek nyatane apa dadine? Lah nggih niku panjenengan lepatipun setral material kok ora ana mendeke. Saupama dadi tanduran ngono tandurane bancek ora iso modot. Sing banget iki kowe kok. Lho kok kula milih 20 tahun omah-omah karo aku. Sing kok rasake iki apa kowe seneng atimu? lah nggih seneng lho pripun. Wong urip ning donya wong bebojan iku ora karana tumpuan bondo donya. Sing diarani bebojan omah-omah iki yen to wis duwe momongan. Wong kowe iki tak ibarat tanah sing sangar. Saben yo tak paculi. Esok nganti awan paling biasane tak tanduri beh tukul tandurane yo ora kok dalake aku. Kalau wae panjenengan ngendika menapa? Nek kula niku diibaratke kula niki tanah sing sangar. Lho kleru nek panjenengan ngendika ngaten niku Kang Mas. Lah kok salah? Nggih, kula niku dipun ibaratken nek kula niki tanah-tanah sing subur. Nek ditanduri esuk sore pun tukul, nek ditanduri sore esuk niku pun tukul. Lah nek panjenengan niku oleh maculi nek ora tegas jero, ngendi iso tanduran arep tukul mergo panjenengan iki pacule pun gowang. Paculku wis gowang. Nggih, mulane dienggo macul ora tegas jero. Ora tedes lho. Nggih. Tak tandur apa rasa tukul. Nggih ra iso tukul mergo sampean iki oleh macul mok ning dhuwur tok ora teko jero. Wong wedok iki pancen ora ana salahe. Isine golek bener dhewe. Lho, pancen kula niki nggih mboten tau salah, kula niku nggih bener kok. Iki lho ing kawula ing Kadipaten Lamongan. Pripun? Kae lho Patih Bramasta karo bojone. Timbang setumpan bondo donya endahing busana. Nang urip ora duweni anak, apa ya iso ngrasani sing bagya mulya? Apa ya iso urip sing seneng? Aku bisa. Timbang kowe duwe bojo kaya kowe. Hah, kowe bocah apa? Lah nek sakniki panjenengan ketika nggih bojo kula kok isin ajeng napa sakniki sampean? Pokoke dina iki yen aku mengko bengi aku metu kowe aja gondeli. Lho, Aku arep ning gone kafe aku. Arep nyanyi aku. nek makan riyen lho. Lah kok sakniki panjenengan iki kok pengalaman ngerti kabeh barang. Gak masto are. Lho, nggih ngeten iki lho. Nek kula mboten iso
panjenengan. Lho sabane panjenengan kabeh saben dina mbok wenehke wong. Santene sampean iki lho sampean toske wenehke kabeh ning gone kafe-kafe niku. Timbang aku karo kowe ora jarak, duwe tak nggo apa? Besok yen aku mati, sapa sing nganggokno? Lagi dirayahke kalian tangga temparo ya iso. Tak saduk sikil loro jeblos. Lho, nek jenengan aja saged nyaduk sikil loro monggo. Wah, aku jan iku jan sepeten nyawa kowe asu. Padha. Nek kula niku nyawanten jenengan mboten sepet. Ning blenger. Wah, aku arep nyanyi ben bengi. Mboten jenengan tok sing iso nyanyi. Cinta siapa? Cinta bojone Castro. Allah. Kula niki nesu nek kudu guyu. Lho, tumon ono lagu kok cinta. Cinta siapa? Cinta bojone Jastro. Jastro tuh kan keprak niku to. Nggih. Bojone lambene dumble kok penyenengi. Castro tanggau karo bojone ayu. Oh, dados panjenengan iki golek sing lambene doble. Golek sing enjoy ya. Sawangan. Sing modele kaya Kados sinten? kaya Sukini. Sukini Jawa Timur niku. Kowe aja ganggu. Kula niki Aku iku wis urip ora iso tak rasakake mergo ora duwe anak. Aku kepen jarak tenan iki. sampun to. Jeneng anak niku rak paringane sing kuwasa. Lah nek saiki panjenengan meksa sedina kaping 7 karibasane. Lah nek sing kuwasa niku dereng maringi. Lho arep ngendi dalane? Ni Lho. Lho kok anak durung duwe kok wis diundang nyai. apa njaluk undang apa? Mama. Mama. Lho, Arep nang mamah kaya lah pripun? wong ndek pangkat sing dhuwur ae. Lho. Arep undang ibune ora ndek anak. Mami yo ora ndek anak. Ora pantes. Nyai iku wis jok kowe. Lah wong nyai urung duwe putu kok diundang nyai. Pun ta? Ngene lho. Tak pikir-pikir ya bener kowe. Rangki. Perkara ora ndek anak iki kok tak wangi saben dina iki aku kaya wong bingung. Isine mung tongkah karo kowe. Padahal kabeh mau panguasane Gusti. Ning yo aja nyageno sumendhe kersane Gusti tanpa menungso budidaya ora bakal kelakon. Mula kowe kudu tak tanduri banggal, ya. Tadi nek jenengan Ben hadir bangga. kul, ben semi. Lah tukule niku telo niku. Yo, pelane ngene ya telo. Wis ngene bae. Nyai, ya wis. Kabeh mau aku nrimo tapi tak bolak-balik iki. Wong aku njaluk aku tak ngasuh sawetara, ya. Yen mengko ana tamu yen lanang engko bagene Nek tamune lanang, mangke kula ngaturi panjenengan. ayah. Oh, nggih. Ayah sawangane anak ra duwe kok ayah. Ben mengko tukul ayah ngono lho. Wis ya, apa kang beli ngasuh. Nggih, kula pampun kula sambelke lombok mentah belas wedhus diparingi cambah. Ah, tak pikir. Lho, Cinta. Cinta salah siapa? paling-paling cinta karo bojone Jastro. Aku yang ngrasake garwaku Kang Mas Pategra Mas Toki. Ya pancen bener aku ki dadi wong wadon ya. Pancen entuk disalahke. Monggo. Ana tamu to. Kene-kene. Bocah kok bagus ngene. Lah kok resike ngene. Kira cedhak wae ora apa-apa. Lah kok wedi-wedi karo sapa? Kalih Ndoro Aku tidak ngakak lho. ingkang kula kersakaken ajrih niku mangke yen to kabenangan kelawan garwanipun Ndoro. Yo, yen ngerti karo garwaku
kula niku ngrumangsani nek derajate kula niku namung wong cilik. Kula mboten patut nek caket kalih panjenengan. Kula tak mriki mawon. Apa kene cedhak kene. Engko dhisik. Sapa to jenengmu ta Bagus? Kula Pranowo. Pranowo. Nggih. Bocah sapa ngendi? Anu kula bocah kliang kabur kangenan mboten dongko mboten kahyan. Lah kok mesake temen? Nggih gesange kula niku namung nuruti dhateng obahipun sikil kula Ndarayu. Pranowo. Bareng kowe kandha karo aku ngono kok kanyanya ati. Mesake banget. Lah nek saiki kowe kok nganti temeka ning kepatihan iki mau arep Dewi Gati apa? Anu Ndara kula badhe pados pedamelan. Golek gawean. Nggih suwita to. Jane ngono kebeneran. Bejo kanggo kowe. Nek mlebumu ana ing kepatihan. Mergo senajan ana kepatihan iki abdi ya wis akeh tekan gawe apa wae sono. Nek nek kowe gelem ana ing kepatihan kene tak menehi gawean. Dados wonten pedamelan. Kanggo kowe. Nggih. Nek aku jajal sik lho. Anuwun sewu ning gone desa kula niku mboten ketang dados juru pengangsu, juru taman kula nggih saged. Alah nek kepatihan iki jenengan wis ana judang wis ana sing kanggo nyiram-nyiram kae kembang-kembang kae wis ana kok kabeh. Ya kersanipun Ndarayu kula badhe dipun paring. Jajal saiki aku kepengin ngerti. Tetekono aku tegese pijeti aku. Nek kowe kok iso pijeti aku, teko tak tampa nyambut gawe ning kepatihan. Mergo aku ning kepatihan iki ora duwe abdi kinasih lho. Kula namung dados juru pijet. Iya. Nggih. Jajar aku dipijeti. Iso apa ora? Nggih. Ngapuntenipun nggih Ndarayu. Adate iki lho nek calanan ki nek mijeti iki kepenak. Nuwun sewu ya Ndarayu. Ora usah wedi wis cekel terus dipijet. Mergo iki awakku ki Kula lungkrah. niku gumun sing ngarep pundi sing guru pundi. Alah, kok lha yo kok wedi ngono barang kok takon. Lah iki nek yo kowe ta sing ngurmati. Ya. Kok nek kuru jare dirumati kok ora trimakno. Nggih. Lah niki guri kok kados ngarep. Lho. Jare kowe iki arep pijet arep apa? Lah pijet ki tenanan aja entok-entok. Nggih, cok apa boten Ndara? Jadi kan yo pinter kok. Nggih, cok gratis. Apuntenipun. Jorok kok. Apuntenipun Ndara. Singgung. Apuntenipun. Set sing tenan. Nek boten ngeten iki nggih boten mijeti jenengan. Lah blok kowe nek kok nek tekan omah aja jaluk ijol lho ya. Boten. Lah, Griya pundi? wis saiki kene lho sikilku ki yo sayang. Nggih. Ya pijetono sikilku. Nah. Jebul ayo kowe pinter terus kan olo pijet. Lah niki sikil napa gebuk? Lah kok kowe Ning warung doyong pasah tos. lho. Ayo ayo ngoblong. Iki napa wau kita Godang bangsa. Ya iki kok ratos ki ya nek gembuk. Wapike cah. Beh. Wapike lah cah. Sampun rampung tanggenipun dahar Kang Mas. Timun rujakane. Aku gumun cah saiki. Akhir yen lho. Dadi ngono kuwi Nyai. Lah pripun? Jebul yen karo aku iki apik ora bakat. Saben-saben matur apa wae ora kuciwa. mangke riyen Ndarayu niku sinten? Lucu nggih. Abdi. Aduh, pripun? Aku ki arep ribu Pranowo. Nggih, sing atas Ora apa-apa. Los. Ora ganti Iki pirang-pirang. ngono gampang. Ya iki sing jenenge Kang Mas Patih, Bra Mas. Ya iki gampang. Aduh, pangapuntenipun nggih Ndara Patih. Kula mboten ngertos.
ngrumangsani. Kula ngrumangsani Kowe menawa. lagi ngopo kowe? Kula Kowe nek pangkon-pangkonan pijet-pijetan. Masya Allah. panjenengan iki bojo Sujono riyin. Lah kula niki dak yo adate nek kula kesel. Lah iki ki wong lanang sing normal kok ora. Cobi yo. Lah sakniki lho, kula niku dak pun sepuh ha. Lah sakniki nek dibejeti bocah cilik kaya ngene iki. Kowe kuwi besar sepuh. Ha iki. Pinter jebul kowe ning jiwamu kaya bocah nom. Pitek-pitekan iki ora. Niku meteki Kang Mas. Apa aku ora sampe teki kowe? Lho panjenengan apa kula meteki kula monggo nek kula. Lah abdi jastra kanggo apa? Lho, lek ngapa niki to nek panjenengan kula nyuwun dipeteki, lah kae abdi kae. Kowe delek iki bocok kok. Nggih ngapuntenipun nek damel jenengan niku namung cekak nggih kula tak Dhisik teko dhisik. Aja kesusu. kula sik. Ora sawedi. Pancen ya kaya ngono iku garwaku ning jebul iki akune ya apik. Sok kala masane aja ya sok nesu kaya ngono kuwi. Mboten duka kalau wau. Estu mboten nggih. Yo, nek kowe gak ngomong apa aku ora nesu. Jenengan Iki wong mesti alamu durung. Jane nggih derek. Lanjut. Nggih. Kang Mas, Kok lajengaken apa? jane ya aku kepengin tak teruske wala wong aku nek kok peteki rasane kepenak. Bocah dilulu ora kena. Nek desane kula kulino dados tukang pijat. Wis. Ora sak mesti. Demak-demok. Iki ngono lakumu pergi ora sithik. Napa jenengan tugas kali kula? Lho. Kepiye to kowe? Kowe dadi putane foto. Dadi foto umpai goras gedhe. Kowe iku tak go mulih, kok tak tuku. Dadi bocah Patih Brahmastra iki kowe. Lho, sing panjenengan tumbas niku boten kula, Kang Mas. Sing panjenengan tumbas niku fotone kula. Potone wis tak gecek buat kali. Ya iki lho. Tuku bubuke kreweng andane. Nak wong ayu ngono entek kowe iki. Menang. Kowe wani lajikan munggah ing kepatian tanpa sebowo. Sapa jenengmu? Pranolo. Kowe. Mane. Lho jenengan iki ya wis tak paringi ngerti lho ya. Kang Mas Pate. Piyayi niku ampun ngantos nesunan, mengken jenengan nek serup. Setruk sing setruk. Nek setruk, lah nek jenengan setruk kula sing kerangan. Kula pranala Gusti. Pranala. Jane aku iki roh kowe sepet. Mergo kowe munggah patian wis wani mitiki karo bojo. Saiki apa karepmu kok kowe munggah ing patian? Ento wonten keparengipun kula badhe suwita. Pados gawean. Golek gawean. Nggih. Golek gawean tenan apa kowe pancen kanggo etok-etok estu nampel karo salahmu mbok proket demen bojoku. Kula betah gamelan. Pranolo. Tenan. Niki bocah arep golek gawean. Neng kepatian iki gawean iki wis rano mergo wis ana abdine kabeh. Lah mau tak kon jajal. Nek pancen kowe iso meteki aku mengko tak wenehi gawean tukang meteki ngono lho. Lah sakniki Kowe kok tak percaya. kula niki dadi bojone jenengan 20 tahun apa kula nate selingkuh? Sabar. Paling panjenengan seneng kabeh saben dina niku. Apa-apa wong lanang. Nggih, kula nderek nek teng kafe. So, sabar dene rek. Kowe Pranala. Nggih. Ndoro. Nejo ing karep kepengin golek gawean. Menika leres. Kowe iki bocah saka ndi? Pangapunten Ibu. Kula niku saged dipun wastani puncak Liang Kabur Kang Nina. Kaya nang kok kaya layangan. Ya mesake to Kang Mas. Boten kalian, boten gadah wong tuwa. Anak yatim piatu. Nggih. Boten duwe panggonan, boten duwe wong tuwa. Lah sakniki nek panjenengan kon bali saka Kandang kepatian. banget kemal wego. Nggih. Bu, rusak lobo. Aja buta kula niki urung Durung, dianak. durung, Diajar. Calon ibu.
Nggih. Iki wis nek pancen iki Pranawa kegawean. Ora duwe papan dulu kok mesek. Lah lajeng tersane Kemana-mana bagus. Pomo lho, pomo. Pranawa tak pek anak angkat kepiye. Ngene iki apa? Ah! kaget Tak kapake kowe. kaget kan Mas. Ketum kacung. Ah! Oh. Yes. No. Kersane kula kaget. Nggih. Ditari ning elon-elon. Nggih penjenengan Kok sing gelem. jenengan kenapa? Ngono. Ya wis. Lah, Aboten, Ndoro. Durung. Derek. Aku durung kondo karo kowe. Tak satut karo kowe. Ngene Pranowo. Yen kowe kena tak percaya anak yatim piatu. Tanpa wong tuwa lanang wadon. Kandang langit kena wedhop papan dulumu. Ning kene yang swita gawean. Pancen ora karo kambu kuwi. Neng yen kowe gelem Pranowo. Iki tembung upama lho, aja kasimbahan. kula ki sak deg-degan lho Kang Mas. Aku dhewe kan kondo iki jane iki yo deg-degan Lah, gelem apa ora. Upamane kowe tak pek anak angkat ngono kepiye Pranowo? Gawean mboten enten. Ora ana Ning kula dipun kersakake pinangka dados putra angkat. anak angkat. Mboten. Lah niku lho. Kula pun Jane aku deg-degan ngembung iki jebul mau. ora gelem. Jane aku ngembung iki mau aku setel. Kurane apa? Yen mengko kowe Aku dadi ngembung iki mau jane aku Kapan? Jenengan para begini keceplok mriku kula sing kelangan. aku isin iki aku isin. Engkang kula kersakaken niku boten usah dipun tahri. Apa Yen gua? ngono kowe Nggih kula purun, Ndoro. ngono ae kok nganti deg-degan aku lho, Jo. Dadi kowe nggih kula saged Ngono kok dadak tanggung boten. Kang Mas Pate. Tenan lho ya. Ngoten wis ora sah kula meteng, ora sah kula nglairke, kula saiki jauh toh ning duwe anak. Ya, Pak. Maknus. Nah, reneng Bondo donya kepatihan besok duwekmu. nggih matur nuwun. Kowe kondo apa, Bu? kula niki rak pun 20 tahun durung tau diwuwuh Kanjeng Ibu. Reneng kula sakniki pun duwe anak. Kula niki tak jajal dangu karo putraku. Rasane dundang Rasane dundang ibu ki kepriye? Ah. Ngoten lho Kang Mas. Kula tak dangu sik lho nggih. Dang. Gantian. gantian. Kula kok deg-degan lho Kang Mas. Wis dikuat-kuate. Nggih, Pranawa putraku. Paring dawuh Kanjeng. Aduh, Kang Mas. Aduh. Boten menapa to? Rasane piye? Rasan mak deg deg yur deg deg. Barene Bu Pisan teh. dua kali. Tak dalenane pisan kas. Mbok menawa Kene, dikapilan. kene. Mriki nggih. Iya. Ah, saiki kene Pranawa. Ger, Pranawa putraku. Kula Kanjeng. Ah, Kang Mas. Iki piye? Piye? Gemeter kula Kang Mas. Rasane piye? Dundang ibu karo anak piye? Rasane deg-degan kula dredeg. Niki rasane lho gemeter. Aja ndek. Lah pripun? Senatimu mergo iki anakmu dhewe. Saking senenge niku kula ngantos ndredeg Kang Mas. Mosok sih? Sandhe nek panjenengan Jajale. sakniki panjenengan ke saged Rasane ngrasake. mbok ayah wae. Ayah. Ayah wae. Oh, kira apa-apa wis. Ah, Sakniki apa iki? mriki. Ayah zaman saiki. Ditata sik atine lho Kang Mas. Lah nggih, kira gemeter panjenengan kados kula. Cap bagus. Anakku Pranowo Paring dawuh kula ayah. Dadine deg-degan ndredeg gemeter. Bapak niku.
deg-degan tak bani ngambal karo pindho bareng aku. Dundang ayahe rasane ora kaya ora kok tampani geblak aku. Loh, jenengan kula mau geblak to? Satu Lah kok kono. kula mboten ngertos. Ngene ya, wis. Lanolo, nggih, kula. Iki buru cukup ya. Aku sowan ana ing Kabupaten Lamongan. Mung sing tak jaluk. Aja nganti metu saka dalan kepatihan. Yen ora entuk gawe kula ibumu. Kula mboten dipun keparnaken medal saking kepatihan. Yen to mboten wonten keparnipun Rama Dalang. Lah, kuwi pancen Oh nggih. ya, Nggih kula sah. sing pinter nggih. Mergo Duit kepatihan iku tumpuk undung besok seneng. Moro kabeh sak seneng balas. jenengan iki senengane kok dunyane dhisik ya. Nggo apa wong urip bae. Pranara, Nggih kula ibu. welinge Rama kelawan ibu aja nganti metu saka kepatihan yen ora ibu utawa Rama sing dawuh marang sliramu nggih. Lajeng jam apa? Yo sae jangan. Nah, Rama suwan ana ing Eh, salin Bu Salin.